Ayo yo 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 yo. Iya, Kridot Raga. Was. Sak jose. Was. Oh. Was. Agus Agus. Yo yo yo.
watu anane mung tansah ngalebokno sasabdora nate citra pamit tugasnya yai prahayune sesame god kumusi karya soki pasokan anggon bali
Ojo dadi cilik ing atimu nono aku lan kuatno atimu rasa tresno iki amung kanggo sliramu. Kurang bakal liya mung kanggo sira tresnaku bakal tak jaga dadi cilik ing atimu nono aku lan kuwatno atimu rasa tresno iki amung kanggo sliramu. Janji kurang bakal liya mung kanggo sira tresnaku bakal jaga siksa sayang jangan yang tak tergoda pada jarak yang memisahkan kita sayang
Bosam putra ibu Pertiwi bakal Joko terus aku tekani Perti yo iya yo oh iya Kira-kira apa ketika godhong jarak ya dik apa kasuri suka jatuh pro biasa monggo pinara ikasa Ayo mesem epol. Ngono lho. Krida Turangga. Jalan Indonesia. Kira-kira mantare kanjeng Mati tak sepi rane yen seneng yate aja mung mandeng oleh ana
nyalita? Dari mana datangnya lita? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Ketok sembarang bos. Wah. Wah. Waduh, waduh, waduh. Wah, opa, opa, opa. Awas. Ayo, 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 ayo. Awas, awas, awas. Barengan kamu, barengan kamu. Banyak. Hoi. Hoi. Yo, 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 yo. Was. Yo. Apa ile? Wah, ya. Awas, barengan kamu, barengan kamu. Yo.
awas Gus. Barengane kamu. Iya. Awas, bokku. Yo. Iya. Woi. Iya. Wah. Iya. Ayo. Ora panik saka padulku kowe iki. Buta saka Sleman yo. Woi. Yo. Awas. Ayo. Debitnya teko. Yo. Ayo, debitnya bar tarawih. Yo. Sikos. Wes. Iki Sikos Susato. Iki Kosti. Ya. Iki kabeh bola. Woi, calon lurah iki. Woi. Wah. Awas. Ayo. Awas barengane ngamuk. Woi, alah. Ayo maju alah gane atiku. Woi. Leno pangidap tungkak wetengmu mukok-mukok le. Woi. Waduh. Mukok-mukok kokean cium. Woi. Was. Waya. Siap.
ati kowe ninggalke aku tanpa sebab alasan dadi karamu tegane ati medhoke taline asmara apa pancen wis ana wanita liya kaya tirta negara alikane kowe lunga ninggalke aku guna langsa ati saya karanta-ranta kowe kuwe citra dadi sumpah setiamu Gusti, dalam bae gayeng tenan ya bengi iki ya. Ning aku senajan gayeng iki aku yakin pisan iki aku kene heeh. Mane do ora kenal karo aku. Padahal cerak ya? Cerak. Cerak banget. cerak banget Tanggone. Ora kenal makanya tak cinta. Oke. Nyambut gawe, Gus. Nyambut gawe. Pokoke nyambut gawe. Rul, kae iki aku iki pokoke nang kene dadi modin. Modin. Ning dongani. Lho nek cara-cara sampean modin aku karo Mbak Hilka apane iki? Ya pokoke kowe penyanyi iki ya. Pokoke lagu-lagu iki wis do sikaten kabeh ngono. Jele Jumati Nggih, ngaturaken pambagya kalejengan sugeng dalu sagung dumateng para pamirsa, para pandemen kesenian jadilan krida. Krida Traga. Traga. Blukangan. Blukangan. Pimpinane sapa Mas Gusti? Sinten menika? Aku sing cerak ya ora arti. Iki kanggo ae Mas Jumati Bagor. Oh, ngaten. Nggih.